Kok nggatekke ngoten lho Pak Jirani? Ya wong weruh duwe mata kok ya ora entuk kandha iki. Nek ndaraki ning gatek-gatekke. Lho maksudnya kan kok ngertos. Ayo ngerti. Nek isih apa ora? Mesti mbok ijolke. Wis tuku apa? Agia. Prestune Pak. Ya, san syukur ya. Aku yo melu usul baut-baut ya tau kae. Ayo Nduk. Napa niki? Langgam apa seragenan? Pilih ndi? Seragenan Bapak Ibu. Sing rada geget nggih. Yo jaiponge kendang miring. Ha iya. Wis. Seragenan iki jeng miring. Kendang miring. Ha iya. Kijeng miring, Pak. Wah, kijeng miring iki. Iya, Nduk Banda. Halo. Ana sing ngersake kijeng miring. Nggih. Sampean pilih kijeng miring apa? Dek wau kan enten sing panyuwunan to Pak ya. Nah. Saking Mas-mas Karang Taruna wau. Oh iya itu loh yang di sana itu loh mas-mas. Anu mboten duet Mas. Mas Pendi mungkin mau Monggo. duet atau Karang Taruna yang lain boleh. Mas Bowo. Bowo maju Bowo. Oh, Mas Jowo. Nek ora ana duet karo Dik Aris. Ya. Kusuma Wijaya Mas Aris. Ya kok bar iki kijing miring Mbak Tesa utawa Mbak Mufidah. Oh Mbak Tesa ya. Tapi apa aku nek dhewe kabeh. Ayo, Kusuma Wijaya, Nugroho Laras masukin. Yuk.